It's been 24 hours, I need more hours with you. You spent the weekend getting even. Ooh. We spent the late nights making things right between us. But now it's all good, babe. Roll that backward, babe, and play me close. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke rek adewe saka kelompok telu kelas akuntansi telu. Aku Muhammad Abdul Aziz. Aku Arya Sukmani Ayu. Aku Sinar Nirmala. Aku Atika Devi Ramadhani. Aku Frida Kusumardulu. Oke, jadi di kesempatan kali ini adewe apa yang nge-vlog bahasa Jawa tentang apa? Sekolahku. Apa yang sekolahku? Nah, wes to adewe dadi apa yang vlog SMK loro. Tak kenalin nek awakmu kabeh SMK loro kuwi kok piye. Oke, siap? Oke, lanjut. Pembentukan Sekolah Tinggi Kediri minangka inisiatif Wali Kota Kediri Pak Anwar Zainuddin ing wulan Agustus taun 1925 ngrebut bangunan Sekolah Menengah Kediri 5 ing Kecamatan Pesantren. Nanging bebarengan karo perkembangan ing wulan Agustus taun 1926 pindah menyang SMP Negeri Telu Kediri ing Jalan Jayabaya Kediri. 1928 Skopma utawa Sekolah Koperasi Sekolah Menengah kanthi pimpinan Mr. Rabun Kusharto BSc integrasi menyang Sekolah Menengah Kediri lan manggoni bangunan anyar ing Jalan Mongin Sidi nomor 36. Selajengipun kanthi nambah minat saka Kediri lan komunitas sekitar menyang Sekolah Tinggi Negeri Kediri ing taun 1986. Padha ngenggoni bangunan anyar ing Jalan Veteran nomor 5 sing dibangun kanthi bantuan finansial saka ADB utawa Bank Pembangunan Asia. Nganti saiki nanging kanggo bangunan sing ana ing Dalan Mongin Sidi isih digunakake kanggo kegiatan belajar ing kelas 10 yaiku otomatisasi dan tata kelola perkantoran, bisnis daring pemasaran, akuntansi dan keuangan lembaga, karo usaha perjalanan wisata. Visi SMK Negeri Loro Kediri yaitu nyata sekolah standar nasional, ngasilaké lulusan kualitas kanthi iman lan takwa, bisa ngembangake keunggulan lokal lan saingan ing pasar global, uga gawe SMK sing apik. Lan misi SMK Negeri Loro Kediri yaitu nambah profesionalisme minangka pusat pengembangan kompetensi, apikake kualitas implementasi pendidikan, nuduhake standar pendidikan nasional, gawe lan nguatake sekolah-sekolah vokasional menyang sekolah tingkat nasional, ngasilake lulusan sing berkualitas sing bisa saingan ing pasar modal, nguatake SMK karo nggarap kerjasama karo industri, nambah ekspansi lan distribusi pendidikan vokasional sing berkualitas, ngasilaken para siswa lulusan sing kuwatir karo lingkungan lan juga lingkungan alam. Ing SMK Negeri 2 Kediri ana ekstrakurikuler yaiku Pramuka, Pasgarda, PMR utawa Palang Merah Remaja. Lan sing olahraga yaiku ana basket, futsal, lan voli. Terus ana GGM, Koperasi Sekolah, Kilo Jurnalis, KBU, HVS, PIKR, Devosda, BEN, SDN utawa Sanggar Budaya Nusantara, Dance, lan ana PSHT,
utawa persaudaraan setia hati. Iku mau yaiku ekstrakurikuler sing ana ing SMK Negeri Loro Kediri. Lanjut maneh rek, jurusan sing ana ing SMKN Loro Kediri yaiku ana 8, siji akuntansi utawa AKL. Ing akuntansi iku ana 1 sampai 5 kelas ing taun 2019. Nanging ing taun 2020 akuntansi dihapus sak kelas dadine 1 sampai 4 kelas. Sing nomor 2 ana perbankan utawa PPK. Ing perbankan iku ana 2 kelas. Lanjut perkantoran utawa OTKP iku ana 4 kelas. Teknik komputer jaringan TKJ iku ana 2 kelas. Nah, nek TKJ iku ana sing reguler, ana sing kelas industri. Kelas reguler iku kelas biasa sing padha kaya EKL utawa PPK. Nanging nek kelas industri iku jeneng kelas Aksio utawa TKJ 1. Terus ana multimedia dhewe iku ana 2 kelas. Ana bisnis daring dan pemasaran utawa BDP. Ing BDP iku ya ana kelas reguler lan kelas industri. Kelas industri iku disebut Alfamart utawa BDP 1. Lanjut ana usaha perjalanan wisata utawa UPW iku ana 2 kelas lan terakhir perhotelan APH ana 2 kelas. Perhotelan iki jurusan anyar sing geser jurusan akuntansi lan OTKP. OTKP iku sing sadurunge ana 4 kelas dadi 3 kelas, akuntansi sing mamane ana 5 kelas dadi 4 kelas. Saiki dhewe ngomongke fasilitas sing ana ning sekolahane dhewe. Ana 57 kelas, laboratorium iku ana akeh, saben jurusan wonten laboratoriume. Aula, hall, gazebo-ne ana 4. Ana parkiran, Lapangan, perpus, 10 kantin, musola, 3 taman, kamar mandi, lan resepsionis. Yo, saiki tak tunjukne panggonane. Ayo, enak banget. Ayo tak vlogin teman. Yo. Parkiran karo gazebo sing enak ning burine dhewe kae gazebone ana 3 sing sitoke ning gone cedheke kantin. Engko tak dudu. Sik, lah saiki adewe mlaku ning ngarepe hol. Ning ngarepe hol. Tak dudu rek. Hol iki. Boleh lagi dikira. Boleh dirapat rek. Jadi meneng-meneng ae yo. Rame-rame. Dari kita dudui gon taman karo mandi. Oke. Saiki adewe ana ning gone taman sing cedhek karo ruang guru. Iki tamane ana kolam iwake. Sampeyan bisa ndelok to? Lah ning gone ngarep iku ana mading. Ki mading rek, lho mading enek tulisane digital. Oh. Lah saiki tak dudui lapangan iki. Ki lapangan rek enek wong latihan rek. Gak wis bubaran. Sayang Salat. tak dudui rek. Iki perpustakaane to. Dikancing rek, dikancing. UKS. Nah, saiki arepe nek kantin, ngono. Kantin. Iki lorong. Iki lorong, ngono. Lorong, mlebune sret. Ngono. Iki kelas. Omongan genep gak sampai 50 auto sing tak duduhne. Iki yo dikancing lho rek. Dikancing. Nah, iki lho, bar iki tak dudui kantine rek. Nah, iki taman lho, iki mading. Mading sing cedhek sarine BK. Iki lho mading. Kayak enek apa-apane lho. Opo ngene-ngene kosong. Gazebo sing ape tak duduhne nek mau. Iki gazebo. Nah, iki kantin.
auto kantine rek. Nah, Enak ngomong-ngomongan rek. bisin Sik iki arep tak duduhi lab PKJ. gila. Dan lab PKJ. Iki kancing podo ae iki rek. Kancing kabeh gak iso tak dudurne siji-siji. Ki kolam. Nah, ki kaji mading neh ki mading. Iki musolane SMK loro Dairul Fahri. Bar iki nek aula sik, bar iki. Cewedek. Gone cewedek mek musola iki. Lah iki aula iki wis mlebu aula rek. Awalnya iku ombo rek. Biasane iso digawe wong mantu barang kae ono bocah Latihan. cah SBN. Wis Kae banggone wudu rek. lho wudunane kono lho rek. Nah. Iki kelas aksio iki. Kelas enak rek. Kelas Full AC. Enak kok. Iki sanggar pramuka pojok kono ya. Bar iki tak duduhi kamar mandine semea. Kita sapam. Jangan kowe mlayu. Iki lho rek kamar Iki mandi. kamar mandi. Resik. Nanti wis apik tuh. Wis bangun kok. Iki kamar mandi wedok ya. Tapi aku gak iso mlebu kamar mandi lanang. Iki lho rek tak duduhi pas satpame nyar. Cek tas gorong enek sak wulan. Apik to rek. Nyar. Kae dhisik ning gone kono. Saya nek wit-wite wi. Kenek saiki. Lah iki Iki resep. resepsionis. Wow. Oh my god. Aku bocah visian. Nek sekolah ada dhewe lagi tutup. Iki patung lho, patung lho, cantik sekali. Lah iki balikne taman mau. Wes sampe nih ya vlog kae dhewe. Bye bye. Bye. Matur nuwun. Terus? Iya rek, wis delok vlognya dhewe tau seru kok gak? Nek seru delok oneh. Live kok yo aja lali. Spent 24 hours, I need more hours with you. Enak ya, lalu enak vlognya dhewe nek salah-salah, adewe calimo dari kelompok telu njaluk sepuro sing akeh. Sepuro gak? Oke, wes sampeyan yo like. Things right between us. Dadah. And now it's all good, babe. Roll that backward, babe, and play me close. Cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want when I come